matur panempat jimat pundi paten dal punika kula namun matur dal jimat bilih ing dal punika kejaksaan dados wontenipun candhi pali Kaji Bapak. Kaji. Nah, apa Bapak ini? Pangapunten. Wontenipun candhi alimangan dari wonten ceramukan wontenipun kagatan alkula menika jawar lepat lopane pidana dhateng abdi dalem kula Bayuno Ingsun boten badhe matrapi pidana dhateng panjenengan. Nanging kula pengin tingalaken dadi kaya tanggel jawab kula Putri tradisi pemunden kula nuwun milah kula nuwun kinat utawi wedal tinggal dinten gadhe ngrampungaken wontenipun candhi Palembang Kados ngaten. nanging saderengipun kula dhateng wajib menawi wonten kepareng dalem kula badhe wangsul sawetawis wonten ing desa awit kula tansah kangen lan gawan-gawan dhateng anak lan bojo kula. Kados ngaten Bapak Bayumurti. Menawi to kersa penjian kados ngaten, monggo ingsun malai Bapak Bayumurti. Matur bangun, matur bangun. Namun kemawon panjenengan ingkang atos sartos Bapak. Nggih, sangat tepat. Sekat pengap. Kanjeng Ratu Sima, Kanjeng Ratu Sima, kula ingkang suwun.